Nuwun kula nuwun para kadange Mbah Bobot, sedulure Mbah Bobot ingkang tansih setya tuhu tresna dhateng channel Klampis Ireng. Sedulure Mbah Bobot wiwit saka Sabang tumeka Merauke. Sedulure Mbah Bobot sing lawas utawa sing kelebu anyar. Tengger iki panjenengan sedaya badhe kula kanthi sesarengan Mudharasa bab murih urip niku ora sumelang, ora kuwatir, sartane mboten gampang dipun ombang-ambing kahanan. Ora gampang diombang-ambing kahanan. Menawi gesang menika anggadhahi dasar, anggadhahi pedoman, duwe cekelat, duwe paugeran. Niku satemah mboten gampang diprovokasi, ora gampang didoktrin, ora gampang diuju-ujui. Ngoten nggih. Panjenenganipun ilmu menika kedahipun dipun telasih, dipun duduk, dipun goleki sejatine ilmu iki kaya apa. Milanipun ing lakon pewayangan wonten ingkang lampahan nggih, lakon Anoman Maneges, Semar Maneges, Bratasena Maneges, Wisanggeni Maneges. Menika tegesipun negeske ilmu sing dingerteni. Jlentrehe piye, mapane kepiye, kudune kepiye. Ing mriki wonten tetembungan ilmu kasampurnan. Tegese ilmu kasampurnan menika mboten kok wong urip ki sampurna niki mboten. Namung nyampurnake laku jumbuh karo ilmu sing dinduweni. Nek ingkang asipat sampurna niku nggih Gusti Kang Mahataya. Namung ing mriki sampurnaning laku jerone manungsa urip ing madyapada utawa marcapada. Dadi tembung maneges niku negesake ilmu sing dinduweni. Pramila wedharipun ngaten. Ilmu kasampurnan kuwi tegese netepke laku patang perkara. Netepke laku patang perkara. Ya kuwi siji iman, loro tauhid, telu makrifat, papat Islam. Siji iman tegese percaya utawa ngandel.
ngandel panguasaning Gusti, kekuasaaning Gusti kang asipat taukid. Taukid niku tegese mung siji utawa ijen tunggal. Dadi kahananing jagat niki ingkang menang ngurba hamasesa amung asipat siji, asipat tunggal, injil nika Gusti kang Mahataya. Percaya marang taukid. Telu maripat tegese waskita. Wong maripat niki wong ngerti, wong waskita. Papat Islam. Ing mriki ngrembug Islam dudu ngrembug bab Islam agama, ning negeske Islam ing mriki tegese wilujeng utawi slamet. Wilujeng utawi slamet. Dene kang sinebut wong waskita kuwi manungsa kang wis amuningani dununge ndat sifat asma lan apengal. Ndat sifat asma apengal. Lajeng jidaripun ndat kuwi tegese cahya utawi nur utawi sorot. Ndat kuwi nur utawa cahya utawa sorot. Sifat niku wujud. Asma iku aran utawa jeneng, dene apengal iku tumindak utawa pakarti, makarti, pakartine. Islam tegese wilujeng slamet, rahayu, pasrah. Dene kang wilujeng kuwi kayat kita ya urip kita dumunung ing eling marang pangeran kita kang asipat jalal, jamal, kahar lan kamal. Niku dadi kang asipat jalal, jamal, kahar lan kamal. Jalal tegese agung. Jalal kuwi tegese agung. Kang agung kuwi ndate dene bisa anggelimuti ing alam kabeh. Jamal tegese elok. Kang elok kuwi sipate dudu lanang dudu wadon, ora jaman ora makom, tanpa warna tanpa rupa, adoh datan wewangenan, cedhak datan sesenggulan. Sartane ora bisa kinaya ngapa. Kahar tegese misesa utawi ngadili. Misesa niku ngadili. Kang misesa kuwi asmane, jenenge asmane ingkang ngadili. Dene ora nama sapa-sapa, ora jeneng sapa-sapa, kejaba amung asmane pribadi kang masesa, kang ngadili. Kamal tegese sempurna, sampurna. Kang sampurna kuwi apengale utawa panggawene utawa tumindake dene bisa gumelar padha sanalika saka kawas tanpa saya sinang saya kun fayakun. Sebab napa bab ilmu kasampurnan menika kula tularaken dhateng panjenengan sedaya sak ora-orane nek ngerteni sekabing wong urip kuwi wis kapurba, wis wisesa, wis kawisesa dening dating Gusti Kang Mahataya. Ngelanipun ing mriki minangka dadi pikukuhe iman.
iku kuwi kapercayaan kapitayan kalamun sekabeng kang kumlip temumpang bumi kasorotan sing iki awet purbane kang kawasa manungsa boten kuwasa menapa-menapa ora ana kuwasa apa-apa ora iso kuwasa apa-apa awet saben manungsa niku diweni sifat kang genep ndate genep sipate genep asmane genah cetha apengale cetha rina wengi tumindak mrana mrene niku nek sipate manungsa ning sipate beda kalih kang maha kawasa. Lah ing mriki bilih panjenengan sampun saged ngadopsi nyimpen bab tembung kasampurnan iki panjenengan boten gampang diweden-wedeni swarga lawan neraka. Yen swarga neraka niku bener ana nggih yen ana menungsa mboten iso njaluk nyang swarga apa nyang neraka. Kabeh niku kapurba dening kuasaning Gusti. Kula kinten sawetawis ngaten para kadang seduluring Mbah Bobot nggih ing budi papan ingkang tasih manunggal wonten ing channel Klampes Sireng TV. Niki baka sithik Mbah Bobot ngisi YouTube krana katone wis entuk kanugrahan saka Gusti lumantar YouTube Mbah Bobot sampun dipun buka monetisasine mbok menawa nika ora ketang klungsu melu udu minangka utusan kangge serasean bawa rasa kalih panjenengan sedaya. Nggih, makaten kabalang atur puji donga tetep panjenengan tasah manggih Yuwana Basuki sedaya keluarga. Rahayu ingkang sami pinanggih. Nuwun.